Kali ini saya berada di Desa Meranggen, Rayong Kusuman Wolu ya. Rayong Kusuman Wolu, Kecamatan Meranggen, Kabupaten Demak. Nah, ini ada arah-arahan miniatur. Iki ono telu, guys. Ada 1, 2, 3. Kita sepil siji-siji. Mulai dari sing iki dhisik. Wah, iki sangar iki. Iki apa iki? Gawe apa iki? Nagondas telu. Nagondas telu. Ki sing wis apa? Aku. Jenengane? Kafa. Kafa. Iki gawe ini mulai kapan iki, Pak? Kapan? Poso. Oh, pas poso gawe ini malah niki. Pas poso. Lah, bahane saka apa iki, Pak? Kardus. Kerdus. Heh? Terus ono gerak. Apa? Nasi. Oh, brak. Oh, brak. Karo seponati. Oh, ana seponatine barang. Oh, iki seponate. Konogo. Tegone dititili kamar iki gawe arahan miniatur. Oh, jadi iki, guys. Untuk rangkane iki ana rangka bambune apa ora, Pak? Ora ana ya, langsung kardus berarti. Oh, berarti ini langsung dari kardus, guys. Langsung dari kardus terus apa jenenge bunderke ngono, Pak ya? Dibunderke terus dibentuk iki pemene ekor, terus dibentuk ekor ngene iki. Bar kuwi terus diglebet nggawa solasi kertas iki ya. Nggih. Nah, iki sing segitiga iki apa iki? Siripe. Oh, siripe iki saka apa? Kertu. Kertu iki. Saka kertu iki. Wadah. Iki berarti kene jek kurang. Apa nggur ngene tok? Saya kurang. Saya kurang iki. Asline apa dikai awet saka ngarep tekan mburi ngono ya. Nah, iki, guys. Iki ono sisa gerak, Pak? Kita. Ndi? Lek gerake piye? Yuk. Oh, kudu ana taline engko jatahe. Oh, jadi ini kepalane gerak. Iki naga kepala 3 kebayo. Iki gerak le. Oh, gerake jengat-jengat iki jondet-jondet iki gerake iki. Iso jondet-jondet. Terus untuk kepalane sing gerak iki berarti keren dikai tali Pak ya. Oh, tali mengko bergerak iki ya apa kanan kiri iki. Oh, terus tanduk-tanduke. Cek tak sepile bagian kepalane iki piye bentuke iki. Lah iki kok mripate ndi iki? Di. Oh, iki mripate. Oh, ana lampune barang. Oh, iki ilate iki ya. Iki berarti untune sing ngisor ompong iki. Oh, sing engko dikai iki kepala sing satu. Jadi kepala yang paling besar iki kepala tengah iki, guys. Weh, kepala sing tengah iki lho keren iki. Ngene iki Pak sing apa tengah iki apik iki. Jadi sing tengah iki gerek kurang ndekaki untu Pak ya. Oh, iki. Jadi ada 3 kepalane iki. Naga kepala 3 kira ana sayape ora, Pak? Rencanane ana sayape. Oh, rencanane ada sayape iki. Arah-arahan kreasine Kafa. Kelas berapa? 5 SD. Kelas 5 SD iki, guys. Mantap. Lek gawe apa pas poso wingi yo berarti yo. Pas poso ki suwi berarti gawene. Iki kreasine Kafa. Oh, dilerenke sih. Oh, dilerenke terus iki berbodo terus kene. Lagi biasanya kok diarak ora? Nggo truk miniatur ngono kae. Oke. Oke, lanjut lagi. Lagi. Ki gawene sapa iki? Faiz. Faiz ki apa Faiz? Gawe siluman. Siluman apa? Domba karo naga. Siluman domba karo naga. Kok iso diarani siluman domba karo naga? Rak dadi kok mengki domba. Omen iki domba ra dadi terus gawe siluman naga domba ngono. Berarti iki ngene, guys. Awake iki domba ya apa sapa jenenge lah lali kok. Faiz. Awake domba. Terus kepalane naga. Oh, iki kepalane iki bentuk iki, guys. Terus iki untuk bagian tubuh iki ya, iki berarti ya padha nggawa iki ya. Apa iki kardus? Kardus ora ana rangka bambune ora ana. Oh, kardus terus diuntel-untel, terus di iki apa? Terus di bungkus memakai solasi. Iki sing iki solasi bening iki, guys. Terus ana iki Jika suka kaya. sing ndi? Lah iki arek-arek kuwi kabeh iki. Oh, wis ora aku. Iki kapas dakron ya? Oh, kapas dakron. Terus iki bungkus sing paketan ngono ki biasane. Tak jikuki yo. Jikuki iki. Terus iki kepalane saka apa iki? Seponati. Iki ono iso gerak is? Full gerak. Full gerak. Full gerak. Full gerak. Cara sukron ngene iki. Oh, gerak ngene berarti ya. Wah, iki beras sikil iki gerak iki, sikil ngarep iki. Keren guys iki. Oh, iki sikil ngarep ya gerak. Ada siluman apa mu? Siluman domba. Siluman domba iki kreasine Faiz. Kelas Faiz.
Kelas 6. Kelas 6. Oke, kreasinya Pak Is. Oke, lanjut lagi. Lah iki wis iki. Iki sapa sing gawe? Ramzi. Zet. Yui kae ding sing. Sing sapa? Kafa. Kafa kowe pirang Pak sing gawe? Nek di atas nama ki Ramzi. Wedi. Iki gawe apa ki? Yui Anoman. Wis, Anoman, guys. Oke, tak sepile yo. Yo, weh ya. Anoman. Oke, ono Anoman sik tak angkate, tak angkate. Apa nek sing tugel? Oh, ki lem-lemane kurang kuat ki. Yes, maklum, guys. Jadi lem-lemane sik durung kuat. Loh, iki Anoman iki yo. Oh, ini malah iki bahane full sponate iki, ya. Oh, untuk kakine iki, kaki terus ekor iki dari sponate. Terus bagian tubuh iki saka Kertu. Oh, kertu apa iki? Kertu uno. Oh, kertu uno. Nah, dilingkarke terus dibentuk seperti ini. Untuk tangannya saka kertu ki ya? Saka kertu uno. Terus dikai apa ki? Oh, kapas dakron. Nah, iki terus dilapisi kapas dakron iki, guys. Untuk bagian kepalane, iki kepalane. Kepalane. Sing Tisu. oh, tisu diuntel-untel. Oh, diwel-wel terus dibungkus glebet nggo sulasi plastik ya, sulasi bening ya. Oke, guys, kepalane. Iki mripate iki ya kok nggo kacamata ireng. Ya tapi kreatif, guys. Iki kira iso gerak iki. Di, wis biasa gerak, guys. Di, wis tangane gerak lagi nggo apa ganco. Iki nggo apa iki? Iki nggo apa? Tali. Iki lho, iki ya. Iki lho, iki ceritane nggo apa? Oh, garet. Garit. Oh, berarti oh, berarti ki, guys. Anoman nggo arit barang iki. Wis nggowo apa ki? Iki apa jenenge lah? Pentungan. Sing iki lho jenenge apa? Sing digawa Anoman sing pentungan iki lho jenenge apa lali aku, guys. Jadi senjatane loro iki. Oh, iki iso gerak iki. Oh, iki. Oh, senjatane apa tangane sing sebelah kanan iki gerak. Dan ini bisa muter iki. Wis keren iki, guys. Liyo meneh. Wis rano. Oh, berarti iki ada 3, guys iki. Ada 3, jadi yang ini bikinannya Kafa, ada naga kepala 3, terus Faiz ada siluman apa Faiz? Domba naga. Siluman domba naga. Terus ini ada Anoman. Sing nggawa sapa mu? Ramzi iki. Ono telu biasane ono akeh ning kene. Apa nggur petok sing gawe? Nek ono. Tapi wonge turu. Oh. Nak bengi ngono kae dadi arak ngono. Ono nggih plankton. Oh, iki plankton. Siji tok. Loro ketoke. Ono loro. Wis iki guys. Ya seperti tahun-tahun kemarin biasanya setelah takbir keliling Idul Fitri itu ya biasanya terus bocil-bocil ini dong gawe araran miniatur. Nah, iki ada 3 karakter di sini. Iki mau aku pas review kae Antaboga naga Antaboga karo Bulan Bintang kae. Lah iki mau ketemu cah telu iki terus jebule dong gawe araran miniatur. Tak spill sisan iki. Ya wis oke, makasih yo. Ya. Oke, terima kasih. Jadi itu tadi review 3 araran miniatur kreasi ini adik-adik kelas SD, masih kelas SD semua iki. Oh, kreasi ini adik kelas masih kelas SD. Ya menurut saya sudah kreatif soalnya iki guys, iki SD sekolah wis iso dong gawe araran model ngene iki. Oke, terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Dari saya mengucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.